aku nesu tenan. Nek sampean wong loro niki bebeda karo aku, memang kambing hitamkan Bagong. Sampean wis ngerti nesune Bagong, gilani lho. Lho, kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Weh, lah kowe kepengin bukti piye? Tak suwonke karo sing gawe urip nek Kresna Janaka do bebeda Bagong. Asli wis to wujudmu tan prabeda kaya aku tak kandhani. Ngampun nyalake kula lho, kula ya ming sak uni-unine lho niki. Nek nganti sampean mengke wis getun kelakon iki malah ngrekoso. Lho, Janaka kaya ngene. Apa ora? Aduh, Yayi. Keparat tenan. Lah kok dadi Bagong kok ucape kok mandi? Bagong wong edan. Kakang Resi Kanika Putra. Sawetawis rawuh wonten ing madyaning Bale Marti Kunda Manik. Kakang Narada mboten benten kelawan parapatan-parapatan ingkang sampun kelampah. Wonten ing mriki tansah angrembak perkawis lelampaning jagat ingkang mboten mendo. Nanging malah saya andodra Kakang Narada. Perkencang warudoyong, pak pong, buk bolong kali cede, sapa sing gawe. Inggih lho, Di. Kelombok piyambak menika ngantos bingung. Dayanipun menapa lelampahan kados mekaten menika teko jagat ke taman Pegebluk ingkang madhal sairing usada. Mongko sampun kathah para titah pujangga ingkang dados korban sirna wonten ing Madyapada krana katraking wewalaking dewa menika kados mekaten menika kula westani welaking dewa krana saking panginten kula pancen menika damelanipun para jawata nanging sinten ingkang adamel ruhara ing temaduk wonten ing jagat menika lha piyambak mboten saged amestani. Mila pangaos sawetasi patahipun wonten ngasta paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada sampun wong salwangsun anggen kula aniti priksa nadyan kanthi permono jati. Parandene mboten saged mangertosi sinenta ingkang damel ruhara. Sampun kathah panjeriting para kawula ing ngadamel resah manahipun ingkang rayipun Manik Maya. Krana sareng kula naliti dhateng mobah musi ing jagat raya tinemunipun mesakaken sanget polaing para kawula ing mapan wonten ing jana luka kakang nanging kados pundi malih pambudidayaning para jawata satemah mboten kedugi hambirat dhateng Sukerta ing tumanduk wonten ing jagat raya menika kakang. Dalah inggih to panjenengan menika kados dewaning para dewa kemawon mboten saged lan mboten sembodo hambirat dhateng ruhara ing tumanduk wonten ing jagat menapa malih ingkang raka ing sithik pangdaludal. Jernyatanipun kula menika namung dapur utusan Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Mai mboten nampi dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru dah nyana cerak nyana kula menika dipun westani nglangi dhateng pangaos Paduka Adi Jatimurti Milodi. Samangke monggo. Mlatri manteng pangestinipun Adi Pramesti Bathara Guru niti priksa dhateng mubah musikipun para titah. Ruhara menapa ta iki dumados wonten ing jagat? Monggo menawi katiti priksa kanthi netra waloka. Umbyakipun para kawula menika kenging sesakit nanging sesakit menika kala wau mboten saged dipun presani kanthi netra waloka. Lah menika lho ingkang dadosaken bingung raos sing manahipun ing raka sedhi pangdaludal Kakang Narada kasinggihan mekaten. Monggo kuwatos sing manahipun ing raka sedhi pangdaludal menika mangke menawi ngantos wonten titah ingkang mutah dhateng kayiwangan tegesipun titah menika kala wau ngantos gugat dhateng kayiwangan sinengga para jawata mboten saged anyirep ruhara wonten ing jagat menika. Wah, menika mangke kula wastani kriwikan dadi kerejekan, geguyon dadi tangisan lho, Di. Sidhem jroning pasewakan wadyagung tanpa sabawa. Kaprapan dening Sang Nalendra Tama mangu-mangu mangonengi lerwu sing duka cipta berbuti mandana rara